bayari. Nduk limbo iya mak. Iki sapa to dagelane ket mau kok ya jarak omongane tekan ngendi-ngendi. Kuwi dagelan sing ning ngendi-endi gembol. Gone Catita. Apa to? Apa gembol apa to? Gon pipine delengen. Oh, nggih. Pundi oh niki. Nah, kuwi sewu niki. Gon sewu pipine. niki. Kuwi sing marai omongane tekan ngendi-ngendi kuwi mak. Oh ngono. Iya. Iki wong ora ngerti sejarah meneh. Iki Teh Anissa titip ke aku siji. Lah tenan. Tak ndelok jajal. Heeh, rada. Niku mingkane kucing siji. Piye Anissa sakmono apa ora rasane? Kula Gonmu sakmono kuwi. kula anggere tak demok ngene iki nyetek ngono ya tak ngene iki ngono sing. Saya mulane kok pipine kok rada gede sebelah. Apa aja ngomong Kuwi upama ilang ngono omongane dadi apik mak. Wah, ya kuwi berarti sing marake omongane ya. Wani tekan ngendi bulane dayaning Catita. sapa? Ayo kuwi lho sing dipinter-pinter lho. Lah ya kuwi Dimer. Langgar aku. Ayo tak delok lah ya. Jajal tak demeki jajal Mbak disampuni ora? Kakek delok nggih. Oh iya. Iki ngene nduk, piye mak? Kowe apa mak? Empuh iki mau kaya didhawuh karo panjenengane Den Bagus. Didhawuh apa kon nyekel mbok karo Cangik? Zaman semono dhewe wis tau kolaborasi bareng ning lapangan minggiran. Dilalah sing ning lapangan minggiran iki krune ya padha sing nangani ning kene. Matur nuwun panitia sedaya wah nimbali awake dhewe. Iya mak. Saiki kon ngopo? Ya mbuh iki kon mayang model kaya apa? Apa kon perang, apa kon suluh, apa kon apa karepe? Sakarepmu ning honormu ya mung sebagai pendampingku lho. Wah, ya ra sida. Nek urusan Iki larang enek aku ning kene. kuwi urusane Ki Sadewa.